Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesuk omah masak terus awake disegeri. Alhamdulillah. Ya outfit mbok-mbok nek omah ngene iki piye pemirsa, aku iki ket biyen mres nang iki kaos oblong terus celana kain. Lah mak-mak nang omah apa li pemirsa outfit-e ya wis ngene iki yo. Kadang yo dasteran. Kecuali nek ana acara penting-penting metu, tergantung acara nyumbang buah apa acara dulure duwe gawe apa, misalnya boyongan apa segala macem outfitnya beda ya terima mak ya mohon maaf yo. Terus aku nyamane outfit ngene iki pemirsa ya tak berusaha tak hati-hati supaya ben outfitnya iki sing sopan ya pemirsa. Iki nganu pemirsa, aku arep ngobati semut. Nah, tak obati karo iki, mandine karo Marsal. Tak kai obat tikus ora mandi pemirsa. Nah, iki arep tak Iki ada mbien. Yo karena jenis pestisida ya aku hati-hati. Ora tak hati-hati ya bahaya pemirsa. Iki takarannya sesuai pemirsa pengen nih tiga piye orang tuh angel ya mari nek nggo kresek yo angel coba nang kresek wong iki pestisida ya dibasmi kaya teknik apa wae karena memang habitatnya yang kene wis bolak-balik aku ibarate basmi yo wis nek tuku yo di anu Marsal, nek tuku di anu Marsal ngono pemirsaku. Kok ditaker karek pemirsa, ditaker piye terserah pemirsa. Yo aja ancer-anceran tenanan, pokoke sak cukupe. Iki ono wis engko tak talengan dhewe. Kan karete ning jebul soalé. Iki tak tutupi karena aku bekase Marsal iki nganu pemirsa. Bekase Marsal ku ngecam tangan. Nek dinggo mana pernah keracunan ku aku. Malah ngrepotno wong akeh. Pak ajuan carane. Iya iso mbasmi kutu pemirsa Marsal iki. Aku tuku nang tonggoku. Mungkin ki akeh nggone. Ketok ngene Pak Toyo ono ngene Mas Budi ono. Wes. Ya iki anu ora apa. Nah, dibungkus meneh pemirsa. Wes. Jujur. Nah, yuk kita basmi pemirsa. Oke pemirsa. Tak inggih nih. Oh, kuwi yo. Pemirsa ora. Oh. Iki mari tripote ya rada weweng. Wis ngene tok pokoke basmi pemirsa. Pokoknya tangan kudu nganggo kresek apa sarung tangan soalnya kasih iki angel suwi kan iki adik iki semute kok nek nyokot adik cimeng sampai kicat-kicat tok kucingku pemirsa bahaya tak flash perkorone ruang tengah iki rada gelap lampu tengah iki yo jarang tak nyalakno wong nek turu lampu jaba loro. Kene kono ae, Dik. Soale iki semute ganas. Mau nek kena kacung. Merah ngene iki nganu pemirsa. Bahaya. Iki ngarep wis tak basmi. Kono yo wis ilang. Iki lho tak buang. Nah.
jar. Kicat mari wis berbahaya. Habitatem. Mau nyokoti wong tak pateni. Oh, pemirsa. Pemirsa, saya anu luwen tak isenani nih. Tak koretan. Maksudnya ngene lho. Iki mau wis den kok isih anu iki lho, bekas sithik tak tambahi banget. Iki wis cukup takerane kok sesuk dingene. Nek sekirane wis mati ya wis. Kan aku tak nggo jogo-jogo semua tok nek aku pemirsa. Nek tikus iki kalau ana cimeng gak spiraloan tikus e. Yang temen yo. Terus bekas Mas Antom tuku air mineral tak manfaatno tak wadah ki Marsal bekase. Dadi tunggal maksudnya iki gak genta-genti adang ngono lho wis pokoke iku wae. Kita semprotan neh pemirsa. Karuan tak antekno sisan. Wis sesuk dikontrol nek sekirane wis mati, berarti langsung mati. Bukan aku mateni kewan ya pemirsa, soalnya kus akeh bahayane timbang manfaate. Engko nek kena bocah liwat, nek ana pak dolan, pemain dolan, apa dulur dolan, ya apa tante Deni dolan liwat, apa ora bahaya. Kuwi nek kadung nyokot semut api iki nek iso alergi, aku kadang alergi. Tahu pernah sampai alergi sampai aku golek obat alergi nang apotek. Saking gak kuate ngadepi alergi karo semut api kuwi. Tak antene sisan pemirsa. Yuk. Berulah nah aku gregeten kok pemirsa. Ngungsi yo gawe online ki ajene cedhake omah wong. Tenang kok tembok tak resiki pemirsa. Ki mau kecipratan. Kan ngarep omah wis tak basmi lah nang anding lawang ilang aleh nang kene. Intine tak golekane. Sono ora. Yo gak nyalahno. Wis terakhir kan bir mulo omah iki urung dibangun wis ana iki. Aku jare Mas Tanto wong aku kan rohku apa iki omahe gak roh nek ana kepundung akeh pemirsa. Tuh pitikku ngendhop. Antekne sisan, sok misalnya neng tak iseni banget enggak. Kok aja sampai ninggal sisa pestisida. Nah, itu anu. Iki kok tak lapi kok pemirsa tenang. Aku wis kondo pake kok. Meng, aja nganu Meng. Meng. Lah iki mau kecipratan apa iki? Semuti mabuk semuti. Kemarin enggak perkara anu mod kok men sampai aku pitikku angger ngendhok bentone bangsa. Nek sing jago ana babon, kadang mulai kadang ora. Sepine nek mosok aku ngetukno pitik es dino kok ora nyandak gawean. Wae mulai ben mulai. Pusing mikir pitik. Lawang tak tutup soalnya kan aku mau nunggu kene kan pinggir jalan raya pemirsa. Ini soalnya pinggir jalan raya pemirsa. Aku ijik mati mak sabun tak ijiki tanganku. Oke nek apa-apa tak tutup masalah ya aku mau wong loro tok karo jujung kuwi. Oh, bukan yo terima kasih kadang dikena pemirsa. Seperti dengan pemirsa juga aku yang ngerti tanggung jawabku. Baik ditutup. Mau istirahat awan jenenge wong iki butuh istirahat. Tak tutup misalnya ana keperluan apa mau tagihan pam niku Mbak dodok-dodok Bu Indah ben dodok-dodok. Yes, pemirsa. Semute wis rodok nganu. Iki aku tak ngerti nek ana leng neh. Bisa.
Ya pitike. Pitike njaluk biasa pitik angkrem ngono kok pemirsa. Tak gurak. Tak kon angkrem nang kandange wis diresiki, digekno pelanggerangan pake. Sik luwes sih pemirsa. Mang sing nyelok aku sapa ya Mbahar. Biasanya iki wonge titip duit apa kadang kala tak talangi sik wong urung direceh ngono ku. Bareng celok aku. Tak kira Mbah nyelok aku. Paling nyelok dendang dolan paling pemirsa. Yo iki mang kontennya aku delah memang aku gak sengaja gak no niatan apa rencana ngonten mbas sebut dong aku juga rumangsa nek ana wong aku ki isuk iki mang pemirsa. Ndek bengi ding. Lah konten winginane kan aku nang pasar sekal mampir golek Marsal kuwi ternyata tak gojo-gojogo kan yo rumangsane wis ngerti nggon omah kene ki wis sarange tikus sarange semut jadi aku ngeloni tuku sadas cilik pemirsa. Kok yo insting apa feeling yo loro semute gawe omah aku nek ora ndak tak basmi ku dhuwur sakmene jenenge wong bilik ngene kepundung ya sithik-sithik tak basmi ngalah tak basmi ya isone wis ngono kuwi pencegahane wis gak iso piye-piye ya wis kudu sabar sekabehane ya kok ngono kadang kala diku nek pas aku gak roh kuwi ana tamu aku kan gak enak soalnya ngeri ku semute pemirsa ngeri tenan nek nyuwakot sampai awake mblidhe kabeh ya wis pemirsa ya aku saiki lemu pemirsa alhamdulillah amah dhewe ayam masih pokoknya asine iki mang Mas Santo pengen gawe konten delalah gak iso perkara wonge kesel Bu sekali-kali aku tak ngonten ben ketok jere ya wis gak apa-apa nek kesel aku gak maksa mung kerja melu wong iki gak iso semena-mena ya pemirsa kudu taat karo aturan bose nek aku kan nang omah iso tak atur aku pengen ngonten pengen terima kasih ya muga-muga ya tak dongakno seswamine merantau rezekine lancar gak ono halangan apapun ya pokoke aja lali lek sampai keluarga Mas Gopel majul pun anak-anak mbak sepro sing akeh wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat untuk hari ini, moga rezekine lancar semua. Dadah.